بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, niki ayat mancing juz sekawan ateges angsal sekawan juz leh ngaji iki mulai juz ama. Ayat iki cara kono kaki miterang akhir ayat ini. Akhir ayat juz 3 ini nerangno kelakuane wong kafir, wong Yahudi. Ya wong-wong saiki barang sing rontok kaya wong kafir. Wong muni-muni mergo nalika urip senengane nyoba, apa-apa bisa diatur dengan duit. Sing ayat terakhir ini, innal ladzina kafaru law anna lahum ma fil innal ladzina kafaru wa matu wa hum kufarun falayaqbalan adihim milkul ardi dhahaba. Wong muni-muni sumber mati nang akhirat jadi Muhammad nek neraka. Malaikatnya tak sok gua duit sing akeh mbok selama dunya iki urusan apa wae diukur kan duit. Angger wis ora duit wis abang mripate lali idul gampang di tahrukno lah soben malaikat apa tak sok duit lah. Terus dijawab ditolak di ayat ini terakhir juz 3 ini. Falai yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaba, ora bakal diterima sak kebae bumi rupa emas walau iftada bi. Nah jadi nebus dosane. Nah akhirnya dunya sak isine niku ora majine ning akhirat. Seneng juz 6 ya kalau kita terangke innal ladzina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithlahu ma'ahu surat al-maidah ayat 31 nek salah. Wong kafir itu sampai nang akhirat begitu ngerti
neraka banjur menghayal umpama wong duweni bondo sak jagat wa mislahu ma'ahu lan sak jagat meneh liyaf tatu bihi min alati yaumil qiyamati ma tuqbila minhum kanggo nebus siksa dina kiamat ora bakal diterima mesti nandakno dunya iki ning akhir ora ajine mbok duwe bondo rong jagat digo nebus ora ana ajine dadi nek ayat terus sing mirip Quran tentang busan sing ditolak iku nek sing nang surat Al-Hasr surat Az-Zumar walau anna lil ladzina zalamu ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu la tataw bih wa badalahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun bima persis artine juz 24 surat Az-Zumar umpama wong kafir duweni bondo sak kebake bumi lan duwene sak bumi neh bumi bareng rohan mesti digo nebus wa badalahum nawahi malam yakunu yahdasibu lan setok ketok welo-welo kabeh sing mawane wong ora memperhitungkan ora percaya ya neraka swarga ketok kabeh ya tok mana kuwi kono tok mana ngene kae lah banjurane ayat iki rumasane nek wis ditebus sing elek iso dadi apik. Perkara elek wis kaburno nggo tebusan wis malah apik ngono kaya Pak artine nek dunya. Artine ayat iki wis dikandani kafir kang awake dhewe. Rumasane nek wis ditebus perkara wis dadi apik nek ngono. Terus diterangke ayat iki di mana iki. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun lan tanalu ora bakal merkoleh sapa sira kabeh al birra ing kebagusan hatta tunfiqu sehingga nyodakohake ayat niki ya buku sedekah iki sing rasane ngantuk-ngantuk ya contoh kayak Batawi itu, nah ngantuk-ngantuk, aku Jakarta enak, aku sudah kok, tapi tak pakai, jiwa rasa kata, itu tak kupasnya yang lebih luas, layaknya orang sudah kok tidak, pasti terang, pelanggai, lanjut kalau kayak katamu, apa tunggu sehingga nyoba ke sira kabeh mimma saka barang-barang saka bondo tuhibbuna kang padha seneng sapa sira kabeh wa malan mau tawi barang-barang tungfiku kang nyoba ke sapa sira kabeh min syai'in saking apa wae min iso diberlakukan min bayan iso diberlakukan min zaitah lit taqlil apa sing kok sedekah min saking perkara apa wae fa innallaha monggo satemene Gusti Allah bihi lawan syekh iku alimun moho mirsani nah ngene terangane albir utawa kebagusan nah nek justru iku laisal birran tuwalu wujuhakum qibala masyriki wal maghrib sing bir mabrur iku ora kok lemu kelayakan jakatetan jagat kulon ora walakin nabira ma'ana billahi wal yaumil akhir wa kitabi wa malaikati wa nabi siji tandane wong sing mabrur bir iku imane tambah nomor loro iki sing rada mirip iki pendapat iki wa atal mala ala hubbihi nyodakohake bondo sing disenengi ala hubbi bondo sing disenengi lho kasih disutiran lawil kurba wa yatama wa ibnasabili wa sa'ina fil riqab nah jujur dan ini bisa terus besar kalian gak bakal iso nggayo iso oleh kebagusan nek urung iso nyodakohake perkara bondo sing mbok senengi ulase rada luas iki angel iki
ya barang ora karuan iso, aku barang ora karuan iso. Dadi iki sing tak sindir aku dhewe, aja PR ku dikira sindir. Pak Yesus medhit, aku dhewe ora patah iso. Ngono barang sing disenengi iku kalau gelem ngekno iku ya kayu golekno sing kunteni, panen semangka ya golekno sing pencos, ora ngono golekno sing ton. Cara aweh gabah ya golekno sing anu rodok kaya baru kan aku cara sing apik lho Mas. Aku dhewe lah dadi abot iki. Barang sing senengi kok ngekno ya. Bahkan di mobil senengi dia mau wah, kuat aku gak kuat. Dit akeh ditku seneng dit makeh. Akeh ditku dhewe ora aku metu atusan tak lebokno nek golek sing 20.000. Oke, angel aja. Jadi wekno barang sing disenengi. Tapi mulai dari kira-kira tinggu nggak nyolong tak tinggu kira-kira gak patek. Nek kuwi te ora tak kok anyar. Aku tapi udah tahu kok anyar nek sarong. Aku tahu di mana. Nah. Weno kandhar kondisi longgar atau sempit iki angin nah iki. Kondisi longgar kok sudah kok enteng tapi berarti kan sudah kok enteng ya berarti. Lek berarti korek-korek iki nomor-nomor dapo kae. Oh biaya kere dan sedekah kan biayanya dikire-kire no. Ada ayatnya jelas ambil bir itu diantara yungfiquna fis sarra'i wad dharra. Kondisi longgar atau sempit kok bisa dakwah. Iki sing angel aku dhewe ya rong patek iso nek tapi kadang iso nek pengen wae bocah aku gak enak utang tapi ora ora setelah tok. Jadi mulai bakul usaha terus duit nang kono macet diali iso dilakukan. Nek pas dadi akeh udah enteng ya berarti sudah kaya udah gampang to pas panenan akeh udah kok udah gampang nek wong lomo. Aku capok panenan nang tikus ae. Menes kali anco diakoh. Wah, ya sak kere barang ngono. Model lah padahal enek ya sing undang menurut tuane paham ceritane aku ora dhewe. Menurut ana surat jenenge Yai Ahmad Musairi. Kuwi turun langsung. Kuwi nek sepi usahane malah sok gawe diakeni. Cerita ayo. Saya kono ra kono. Lebah jenengan bakalan nanti sepi nek malah sedekah terus iki kono berarti mancing ngono mancing iki masih gede lho. Pas enggak gitu akeh sedekah akeh tunggale ngono. Entoke wader-wader tok kuwi. Dadi iso ganteng gayu derajat iso peroleh bir keadilan. Iku nek awake dhewe belum sudah perkara sing disenangi. Bapaknya nek kota penyemplungi aku tak tahu sih ora nonton nyemplungi gak. Semuli kalau ora ngono ada yang tak lontang lah nek kete. Nek mau bluncang duwe abang-abang no. Tak sinane lah mulai perkara tak mudune dhek ra jadi, gua dikira aku ngemplok duit. Lah gaji deh. Dikira korupsi yo. Dikira tipis kali-kali mana. Dadi sedekah niku kanjeng Nabi hadise iso nolak 70 warna balak. 70 warna balak. Kejaba barangnya disenengi kudu barangnya halal tak jawabno ae hadise. Wong kok sedekah nganggo duit nang main, utawa sedekah nganggo duit colongan. Kaya adus nganggo kecerek, kaya adus nganggo banyu uyah. Nek adus. Ora usah tak arepno kowe. Kejaba barange sing disenengi awake dhewe, tapi ya kaya kudu barang sing apik karena innallaha thayyibun yuhibbut thayyib. Gusti Allah didadekake sing bagus nyenengi perkara sing bagus. Di samping sing disedekahkan itu barang sing disenengi tapi barang sing halal tenang ora hapus-hapusan bedel langsung dilakok nang-nangan main plot sudah ono sing nopo halal-halal wae ora dite wae ora emang
Tapi dia kaya-kaya adus suci pengen nyusahkan masjid nganggo pengen nyusahkan awak nganggo banyu cerai nganggo ya cara hadis ini ngoten ya malah mabrak-mabrak itu jadi sing wong sing kuat lakoni ngono mau kuat akeh perkara sing disenengi dalam urusan Gusti Allah. Dadi kalau keguyu ora engko iki Gusti Allah kita ora wong entek-entekan ngono ora dijori. Mula dijawab kanggo akhirnya wa ma tunfiqu syai'in wa inna Allaha bihi alim. Apa wae sing ono sak itik-itik wa inna Allaha bihi alim. Gusti Allah Maha pirsa ora nek ora diketono. Dadi sampeyan cara teng akhirat jenengan nanti kaget. Iki akeh iki apa iki? Kane kok tau iki plotak. 2000 wae ijo iki. Rutin pas nek bangunane tau mungkin 5000 ngono umpamane ngono. Nah, tapi akeh sing nyawek iki. Jadi diketokno fa inna Allah biha limura ono sing disepelekno sithik-sithik. Lah, sudah kok ora ono sejarah ora tau ono sing marai wong juru melarat ora ono. Ya ora ono sejarah wong medhit terus dadi sugih iki ora ono, sugih lan marat iku jatah. Wong medhit marai sugih aku tak tero aku medhit terus sugih. Medhit sing akeh ya malah musaya akeh. Dadi suwe-suwe saya tumpes akhire sing ngene musaya akeh diincim wong akeh. Ora ono sejarah wong lomo marai melarat iku ora ono. As-safiyu qaribun minallah qaribun minan nas qaribun minal malaikah qaribun minal jannah baitun minan nar. Wong sing lomo iku cedhak karo Gusti Allah cedhak karo manungsa senengi ya lomo sing akeh senengi ya nggon iki lagi dipilih gedhe ya berarti santri sering kok sayang terus wae mangan ra seneng. Qaribun minal malaikah cedhake malaikat sayangi malaikat. Qaribun minal jannah cedhake swarga, baidun minan nar dosa neraka. Wali wal bakhiru baidun minallah wong dikir liwat karo Gusti Allah. Baidun minan nas dosa manusa. Baidun minal malaikah dosa malaikat. Ba'idun minal jannah atau sama swarga waripun minan narita gak neraka balane koron balane firman kula dilatih atine ben ora Allah ora kumantel-kantel sampai sing jenenge dunya sing mung sak kelelapan sak kelamatan iki. Terus saya ngadape kullu tu'ami kana hilal li bani Israil iki sebab jumrone ngaten. Wong ya dirimu omongan iki siap kurang ajar ya iki. Muhammad. Kowe jerene cara basa Jawa tak jawabno. Jare kowe anut agamane Ibrahim. Lah Ibrahim kuwi ora mangan unta kok kowe mangan unta Muhammad. Ibrahim kuwi ora mangan unta kok kowe mangan unta gawe fitnah ngono. Padahal sing ora mangan unta iku Nabi Yakub. Nabi Yakub tau gerahe nek neng jalan sebut Irqun Nisa iki nek jalane nek tafsir ayat disebut solo Irqun Nisa iki loro cara saiki kaya sarap kecepit. Kaya sarap kecepit dienggo mlaku wara ning jero balung sing temol kene lho anjing bokong. Wara terus nabrak Nabi Yakub itu. Nalare aku nek waras aku ora mangan daging unta, ora ngombe poan unta, sing rada unta niku Nabi Yakub. Dudu Nabi Ibrahim. Lagi nek moyo iki Nabi. Muhammad kuwi jenenge pengikute Ibrahim.
Ibrahim ora mangan unta kowe mangan unta mula terus diulang Gusti Allah dituruni ayat niki kullu ta'ami utawi saben-saben panganan ukana ana apa kullu ta'am ana iku hilang halal libani Israila keduwe anak turune Nabi Yakub Israel niku satrane bolak-balik nama lainnya Nabi Yakub nek basa Suryani Isra niku abdun Allah jadi Israel juga aslinya abdullah nek basa Arab ilama kejaba barang-barang harama kang ngaramake sapa Israilu Nabi Yakub Israel ala nafsi ing atase awak dhewe Nabi Yakub iki lho nek jalane nek bangga bahwa al-ibilu lama asara lahu irkun nisa wiloro irkun nisa tak penerang ora iso iki loro ning jero balung kene cara kaya sok rematik kaya dene wong saraf kecepit nek saiki ibu pelaku ora kuat terus Mbah Nabi Yakub nada aku nek iso waras aku ora bermangan dibaca daya kan in sufia la yakuluha fa aroma nek diwarasake ora bermangan unta mengharamkan ning awake dhewe nanda mergo ora kok kabeh wong haramno ora dilarang terwaras jadi kan Nabi Yakub itu ora kersa dahar unta ora kersa ngombe poan susu unta mergo dar lha iku dienggo bantai wong Yahudi nek Kanjeng Nabi jadi kowe lho Ibrahim ora ngantuk kok nek ngantuk dituruni dan sebab turunane ayat niki mengko beli antuna salah sadurung ing dalem sadurung yen to diturunake apa Taurat kitab Taurat Nabi Yakub mbah dahar unta iku nalika urung turune kitab Taurat lah kitab Taurat iku diturune Nabi Musa sing jarake Nabi Ibrahim wis 1000 taun Nabi Yakub duwe putra jenenge Lawi duwe putra jenenge Qahis Qafalif Haksa Qahis duwe putra jenenge Imran ambek Yashar duwe anak Korun Imran duwe anak Nabi Musa ambek Nabi Harun jadi sanggah sadurunge turun Taurat lha pokoke romo kita Taurat to kok iso gawe cerita kaya ngono kuwi piye takone ngoten iki Nabi ing kul dawuh Muhammad waktu mongko nekakno sira kabeh di Taurat kelawan kitab Taurat Fatru mongko nuli maca sira kabeh ha ing Taurat ing kuntum lamun ana sira kabeh ana iku sadiqina padha bener-bener kabeh terus dituantang Kanjeng Nabi gorene Taurat pun gorene kowe ngerti Taurat to jare iso maca Taurat to maca keterangane ngono tenang tak murah mulai gawe-gawe to kuwi lek ngarang-ngarang to betul pengen ngeyel takon sulaya to cara bahasa kita ngoten ulfatu di Taurat fatruha ing kuntum sadiqin dibantah ngoten terus wong Yahudi gede ora iso omong mergo dhek ngerti nek dhek iki asline mung ngakali ora kok ape argumen tenang ngono ora tapi mung pengen ngakali mula terus jikite ora iso omong waktu itu nenek jalannya harus menang ora iso omong ora iso omong piye-piye terus kalah kok terus malah di peleter meleh dibolehke digablake ke Kanjeng Nabi lewat ayat iki diulang Gusti Allah faman mongko gawe sapane wong iku taro gawe sapa man ana wae ngatasi Gusti Allah al-kadiba ing goroh mimpani lae kang dalem saking sak badane
saking sabadane mengkono-mengkono luhurul hujah sing sawise mengkono-mengkono dalil dhuwure mau Paula ika mongko utawi mengkono-mengkono man hum ya akeh iki rujuke nang man tapi man iki mencakup wong akeh wong Israel sing dikitopi iku agolimuna padha lore kabeh terus dimulai misan sapa wae sing gawe-gawe nganggo alasan nganggo cerita sing ora tenan gawe-gawe kaya kowe kuwi pamane ngoten monggo wong kuwi temen-temen zalim lha cerita sing tujuane kanggo bantah Kanjeng Nabi dadi wong Yahudi kuwi nek bantah nganggo ayat mergo wong Yahudi ya basa Arab Madinah nganggo ayat kalau ayatnya dienggo bantah Kanjeng Nabi ora anut ora nek awake dhewe kadhe kala bantah kiai kan ngawur ora nek pedomane pokoke penting angel lah sapa wae sing gawe cerita rasa benere iki sing disindir jane Yahudi tapi kadhe kala nyindir awake dhewe bae nyindir jane dhewe sapa wae mbok dia berbaju kiai berbaju ustaz atau berbaju apapun kok gawe cerita ngampeng namanya Gusti Allah tapi gor ora tenan pamanita ala ulul kariba seneng adol pitutur adol piwulang nganggo dalil-dalil sing ra bener ya kaula iki mun nyindir awake dhewe bareng ngomonge syukur ngomong ya termasuk disindir ngeten iki maksudnya nurut Gusti Allah ini nurut Kanjeng Nabi ngene kaya ya tapi mung syukur nyeplos atau muni syukur ngomong ngoten iki saiki enten ya saya model dari hadis rong hadis telung hadis tak ayat rong ayat celak celuk omongan yang mikir koyo ya semua nganggo titel kiai ono rene tapi maca hadis salah di bulan ini salah terus ngawur niku enten mawon saiki paman sekarang kalau jadi bapak dalani pangdilan faula ika ngolimu Qul dawuna Muhammad sodako bener sapa Allah Gusti Allah fattabi'u mongko padha anut sira kabeh millata Ibrahim ing agamane Nabi Ibrahim Hanifan kalih mana asline condong iki jejeg anut tegak lurus ning Nabi Ibrahim agama tauhid. Kenapa kok Nabi Ibrahim? Mergo Nabi Ibrahim iku sing syariate mirip-mirip Kanjeng Nabi. Iku ngrembug atine wong Yahudi nek tenan-tenan ngaku turune Ibrahim ya anut Ibrahim. Syariate Nabi Ibrahim niku rada mirip karo syariate Kanjeng Nabi. Di antaranya sing ijek dienggo nganti saiki syariat sunat. Sunat niku hukume wong hitam kaul tamat niku wajib kanggo lanang lan kanggo wedok itu enek sunat tapi enek sing anggap sunah nek wedok sunah jadi sunat iki nek Jawa Tengah cek usul wong wedok kan sunat iki kita kudu ceritane yai dirawuhi wong nah jarane dirawuhi wong disuwani wong mbek anake wedok. Nek wedok umur 26 payu-payu rapi. Ngoten niku iki nopo perkara dereng sunat kula ngantos bingung. Lah enten bocah wedok nanti niku dan kula kenyunati ora itu. Jadi sunat wedok ya ora sunat nanti sunat. Jawa Tengah zaman kula ngadeg sunat cah wedok ya dimohno bareng. Wah, iki nek sunat ya untuk di antara syariat sing iku yaiku sunat. Kanjeng Nabi untuk perintah sunat Nabi Ibrahim sebagian riwayat nerangno wis umur 120. Nah sunat nganggo kapak. Nganggo kapak di anu dhewe, tamakno dhewe. Bayangno gak iso, tapi nek salat nganggo perkole kapak. Wis umur 120 untuk perintah sunat. Terus ngantek kelewat kaya gawe ya.
Nah, aku perkulit cedak ngono. Iku sing aku nganti saiki sunah jadi sunahno teko jaman Rasulullah iki. Rasulullah nalika dilairake Ulida sallallahu alaihi wasallam Taiban daina makulatan bikukil inayah terus makhtuna makatum asuri pun dispitan. Sebagian kaul Rasulullah lahir wis dipitan, wis dipotong udele biadil kudratil ilahiyah. Rasulullah neng Mekah niku Nabi Ibrahim ana watu jenenge Maqam Ibrahim. Maqam Ibrahim niku manggone neng ngarepe Multazam, ngarepe Ka'bah. Saiki ana watu kaya ana jejak kaki, jadi bingkai aku foto cilik. Jenenge Maqam Ibrahim sing nang kono iki disunahno salat. Lah Rasulullah ku jane jejake luwih hebat nang nalika lahir, bar lahir iku berangkang neng watu sing diberangkangi Rasulullah nalika bayi niku ngetok gambar astane gambar anune tracake gambar dengkule ceritane ngoten tapi saiki wis diuruki diuruk perpustakaan yang ada Masjidil Haram. Rasulullah keajaibannya luar biasa. Syariatnya kan Nabi Ibrahim hormat tamu kan Nabi Ibrahim niku ceritane nek dahar nek ora ambek tamu ora kersa dahar. Mula nanti diruwangi pelaku rono bermil-mil diceritakan ning sujine tafsir. Melaku cara nek kene tinggal kok kene padangan golek tamu jak madang. Mergo nek gak ana tamu kan Nabi, lha ora kersa dahar. Sugih sapi sugih wedhus terkenal sapine pirang-pirang jurang, wedhus pirang-pirang atus ewu pirang-pirang jurang. Angger dahar nek ora tamu ora gelem dahar. Nek iku nek tamu nek dilawok ora dahar sik ngene tamune mulai ya to. Cara duwe rawon utawa duwe gule, duwe sate, aja kok sik nek wae. Wah ora mango sik nek. Aku ngono cek nek kaya siswa kecolongan. Wah foto ngene kok iki lho. Akhir jadi Nabi Ibrahim itu nek duwe tamu ora usah dahar, golek tamu terus. Iya, ndek cek ya ora. Ini ora tau di panganan enak. Rame-rame kan belum iso mangan kabeh aku belum mangan. Terus nek aku tetep dhisik wong mangan. Gua apa kadang-kadang entek itu ora rasane. Niru kan Nabi Ibrahim mulya tamu. Mergo tamu iku saben teko nek hadise tamu teko iku padha karo nggawa 1000 barokah, 1000 rahmah, 1000 maghfirah. Mula nang ayat disebut fattabi'u millata Ibrahim hanifa. Wa ma kana ora wa ma kana ora sapa Ibrahim alaikum nal musyrikina sapa golongane wong kang musyrik kabeh. Ibrahim iku ora musyrik, ora Yahudi, ora Nasrani. Benane disebutno Ibrahim iku Nasrani. Wong Ibrahim iku wis sedo sebelum Nasrani enek, sebelum Yahudi enek. Jadi jarak Nabi Ibrahim ke Nabi Musa itu kira-kira 1000 tahun. Nabi Musa ke Nabi Isa kira-kira 1950 tahun meroe. Nabi Isa ke Kanjeng Nabi, Nabi Isa dirofak ke Kanjeng Nabi 700 tahun kurang sithik, 500 tahun. Inna awal wa makana minal musyrikin. Terus sebab itu menurut inna awal baitin mudi alin nasi ngene. Wong Yahudi padha ngomong, Muhammad. Wong Ka'bah kuwi bangunane ku dhisik kiblat sing ning nggonku kae dhisik Baitul Maqdis. Ka'bah iki dhisik Baitul Maqdis Muhammad kok iso madhep saiki ngarep rono iki lho piye? Biyen apik-apik madhep ning Baitul Maqdis kok iso binggal. Dadi Rasulullah niku
awal mula salate madhepe ning Baitul Muqaddas, ana sing maca Baitul Maqdis, ana sing ngastani Masjidil Aqsa ning Palestina. Terus nalika taun 2 Hijriah wis hijrah untuk wahyu kon pindah menawa salat wali wajah Satrul Masjidil Haram niku. Lah merang omongane wong Yahudi. Masjidil Aqsa ke Baitul Muqaddas ku bangunan sing paling tuwa dhewe digawe. Kok saiki kok apa salatmu kiblatmu kok ngarep rono iki piye iki bingung ya. Terus dituruni ayat niki inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bibakata. Inna awwala baitin sak temene kawitane omah utawa bait utawa bangunan wudi akan den deket utawa dibangun apa bait linasi kanggo menungso iku lalari yaktine bait dibakatakan ana ing dalem kutha Mekah. Iki maknane kok Mekah tulisan kok bakah iki piye enek Paul sing nerangno bahwa bakah itu mem ambek bak itu makhluknya podo mingkem cara muni bak ya mingkem muni mem ya mingkem mula nanti bakah ana sing nerangno disebutno nanti bakah itu nang iki panggonane wong uyel-uyelan ibadah nyembah Gusti Allah. Bibakata ing dalem kutha Mekah mubarakan alih den berkahi. Lalari bakal mubarakan alih den berkahi wa dalan alih den dipitutuh lil alamin kanggo wong sak alam kabeh. Jadi bangunan sing pertama enek neng bumi kuwi ya Baitullah Ka'bah sing nang Mekah niku. Bar niku lagi Baitul Maqdis selisih diceritakno 40 tahun. Bangunan sing dibangun ning Mekah niku sing pertama sing bangun malaikat sadurunge Nabi Adam diciptakno kira-kira 1000 tahun. Mergo niku kenceng dengan Baitul Makmur. Baitul Makmur niku panggone ning langit sabiji. Panggone tawaf malaikat. Terus malaikat sing nang bumi meri Gusti malaikat langit kulinggon tawaf Baitul Makmur. Kula nggih pengin tawaf cara basa cilik ngoten. Terus terus malaikat bangun Baitullah neng tanah haram Mekah niku. Dadi pertama enek lumahe bumi bangunan sing gawean kuwi Ka'bah niku. Dadi umpamane enek teori sing menerangkan enek bangunan sing umur 100.000 tahun niku wis ora kabeh ora tenang. Bangunan pertama sing enek nang bumi ya kuwi Ka'bah Baitullah. Dibangun oleh malaikat pertama, bar niku terus Masjidil Aqsa. Nah, setelah Nabi Adam diturunake terus didhawuhi kon benahi bangun Ka'bah mulai sing dibangun sik struktur buatan manusia ya Ka'bah niku. Bar diturunake bumi kira-kira suwene 400 tahun lagi kepethuk bojone terus bangun Ka'bah ning Mekah niku pisah 400 tahun. Sing Nabi Adam diturunake India, sing Nabi Hawa diturunake Mekah. Terus kepethoke ning Arafah, terus bangun Ka'bah niku. Mubarakan halidin berkahi. Wa ta'ala dadi pitutuh lil alamin kanggo wong alam kabeh. Bihi iku tetep ing dalem bakah ing dalem pet ayatun kayon doton-dotondo pratondo bayinatun kang jelas ning nggon Baitullah kuwi ana tanda-tanda ana ayat kekuasaane Gusti Allah kang jelas.
Makom Ibrahim yaiku makom Ibrahim sing diterangno mau. Dadi makom Ibrahim kuwi panggonan sing disebut ning Quran sing wis diweruhi haji saiki dibingkai nganggo kaca cilik ngono ben ora entek-entek nggon. Berupa watu ceritane mboten aneh. Ceritane pijakane Kanjeng Nabi Ibrahim nalika mbangun Ka'bah. Ka'bah jadi sebelum Kanjeng Nabi Ibrahim ya wis ana Ka'bah, cuman didhawuhi kon dhuwurna. Wa idyar fa'u Ibrahim qawaidan kon dhuwurna pendasine. Panciane watu niku ceritane nek dinciki Nabi Ismail sing ngelungno Nabi Ibrahim sing masang. Iso munggah sampun tinggi jare mboten aneh niku. Dadi maksud nek anu mendek ilmu watu terus munggah meneh. Saiki dibingkai nganggo kaca kaya tabung cilikno ben ora entek-entek iku. Setengah tandane yaiku makom Ibrahim. Lah waktu sing luwih hebat waktu itu sing diberangkangi Kanjeng Nabi nalika bar lair. Niku manggone ning ngarepe Masjidil Haram. Saiki dienggo maktabah, dienggo perpustakaan waktu Saudi iki ya dekoe boko musyrik boko anu sesat ngono. Dadi situs-situs bersejarah ini perlu diilangi nih kalau waktu sing diberangkangi nalika bayine Rasulullah mungkin ngetok ceritanya nih tapi ngono itu saya dibuki tinggu perpustakaan tempat lahir Rasulullah. Di antara tandane meneh yaiku ana jenenge Hijr Ismail. Hijr Ismail itu termasuk Ka'bah saiki. Hijr Ismail itu bangun sing melengkung saiki kae melengkung nang sebelah Ka'bah itu. Tondo-tondo ayatum bayinat. Wa man kasabare wong dalem kang mlebu saka man. Hu ing pe kana ono sapa man ana iku aminan selamat dadi ning Mekah iku wis di sabda Gusti Allah dilindungi. Selamat sapa sing ape ngrubuhno Ka'bah utawa nyerang Mekah monggo bakal rusak Gusti Allah. Sebenarnya kaya Abdullah sing tau tak critakno piye Abdullah niku lha rusak Ka'bah ku mergo iri. Ka'bah dadi tujuan wisata religi terus kawit biyen iku nolak. Terus ape dirubuhno numpak gajah sing gedhe jenenge Gajah Mahmud. Tapi gajahe ora gelem kon rubuhno malah sing ngabulkan dibuanting didai mati. Mulane gajahe Abdullah itu sampai salah satu dari 10 hewan yang mlebu swarga. Sampai dadi tunggangan Kanjeng Nabi nalika dawuh nang swarga kalih Wasiyah Bu Maryam kalih dulure Nabi Musa sing jenenge Hindun. Ana sing namanya Kulsum sing dulur Nabi Musa. Walillahi an kutu ya Allah amalan nasi ngatasi manusia ijul baiti utawi wajib nindakake haji. Wajib nindakake haji man ketuwe wong istato akan puasa saka man ilahi maring haji apane sabilan dalane. Maksud dalane kuwi piye ya kuat budale, ya kuat mulihe, ya kuat sangune, ya kuat sehat awake. Ateges nek ora duwe sangu ya ora wajib. Nek ora sangu ya ora kudu haji. Utawa disangu tapi awake lara ya ora kudu haji. Lah saiki sing wajib ya duwe haji mandiri ya ketenek-kenek wajib. Nek duwe niku 50 ya saiki ora wajib. Kan ya bener ora alasan gugurno kewajiban. Ora wajib kok gugurno kewajiban. Lah misalnya daftar reguler saiki berangkate 30 tahun sudah berangkat ning Balikpapan. Bapak ning kuburan ya. Pamane daftar selawe iki ana mriku. Nah terus berangkat 30 tahun kas ya sedang berangkat ning kota bumi. Utawa sampeyan ucara urip dan wis karek gambleh ra apa-apa. Utawa ora duwe sangu, tambahane wis melo akeh. Dadi daftar ya kena tapi ora usah di premeng iki kudu wajiban. Ora wajib wong sing duwe-duwe 500 iki saiki ora wajib kaji daftar. Ya wajib nek duwe-duwe kok tengok-tengok 350 kena kuloda.
mulai saiki pusat apa jenenge pulau kisahnya ditutup ya ini tahu coba daftar lain hapus lah haji saumur sepisan manis tako akhirnya bisa gila lalu amanah dia amanah yo wong urip ora wajib kok mati padha sing amanah gaya-gaya dan dilapor ya ora apa-apa tapi ora apa-apa wajib ya ora sunah ya ora kecuali nek wonge nalika urip di dhuwit akeh wis niat kaji ora kuat tenang tapi dibadali diberangkati kena wonge urip padha blek esuk salah ora kena mate padha diamanah masa ada udah piye ya apik lah apa disodakono nek cita manfaat jadi wajiban sing nalika urip ora iso dilakoni ora usah nalika mati ditindakno iku gak wajib wong salat wae anak putu ora wajib nyaur yo boleh haji wong biyen uripe senengane bambu wis mati diamanahi yo tujuane kok gaya-gayana ora bakal laku ora salat jadi ya apik wae amanah tapi ora ketek iki amanah ora kan dilakoni ya apa sing ora juta itu butuhan belantik tok akeh wae ngoten niku dadi batal haji kuwi sing tenang ya asline nalika urip wong jan wajib tenang wis berangkat dilalah ra kuat iki badal isane ya berangkatno sing larang berangkatno wong sing tau haji ora mung pengen oleh piagam sak lembar juta Pak Haji, kapan haji? Waman tahu sapane wong iku kafaro, ngono ya kena aku ngatakan obat. Kafaro kang kafir sapa man, ora percaya. Ora percaya nek hukum Gusti Allah, ora percaya nek haji ku wajib saumur sepisan. Baina wa mau ta Gusti Allah iku waliun berarti sugih. Sugih iki ora butuh. Anil alamina saking wong sak alam kabeh wamane wong dikon haji ya akeh udah piye kalau ini mentano dikira Gusti Allah butuh ta piye butuh dikon ibadah Gusti Allah butuh untuk disembah ta piye Gusti Allah iki ngendikane hadis wala umpamane wong sak donya bambung kabeh juga ya ora rugi umpamane ora dunya kita akabeh Gusti Allah ya ora terus bati dadi kabeh iku balikne manungsane umpamane taat ya sing kudu taate manungsane umpamane duraka sing bakal nggo siksane ya manungsane wa inna wa waliyun 'anil alamin ora butuh sapa-sapa wae sapa alam sapa salam kabeh Gusti Allah ora butuh kuliah ahli kitabi untuk kesementen diberi manfaat Allah Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Ar-Rahmanirrahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arshihi ومداد كلماته سبحان الله الحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم اللهم امرتنا بالدعاء ووعدتنا بالاجابه وامرتنا فتجب لنا كما وعدتنا انك لا تخلف الميعاد اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم يا لطيف يا قدير يا سميع يا عليم يا مؤمن يا مهيمن يا سلام يا ذا الجلال والاكرام يا عزيز يا جبار يا وهاب يا قهار يا لطيف يا كريم يا عليم يا حليم يا رحمن يا وعليك يا الله نشهد ان لا اله الا انت يا الله اللهم لا تدعنا في مجلسنا هذا ذنبا الا غفرته ولا ذنبا الا فرجته ولا دينا الا قضيته ولا مريضا الا شفيته ولا ضالا الا هديته ولا عيوبا الا سترته ولا حاجة هي لك رضا من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا الله اللهم اجعل هذا المجلس مجلسا مباركا مرضية واجعل هذا المجلس وسيلة إليك بركة مغفرتك يا رب العالمين اللهم يسر لنا في تخريج هذا البناء واجعل بناء مباركا نافعا بغير فتنة الدنيا والأخرى
اللهم اجعل حاضرنا في هذا المسجد ممن يستحق رحمتك ومغفرتك يا الله يا رب العالمين يا رب يسر العسر يا رب كل عسر وعلي يسر لنا كل عسر فإن تيسر العسر عليك يسر يا الله يا رب العالمين اللهم أرنا عجائب قدرتك اللهم أرنا عجائب قدرتك في جميع مشاكلنا يا الله يا رب العالمين لا تدعونا بل تجيب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.